Sedulur Raden Culeng ingin di Pehanani. Alhamdulillah sampai saat ian masih kula diparingi kewarasan rahmat dan barokah Allah, nikmat masih kula asal barokah saking Gusti Allah. Sedulur Raden Culeng, kula wis ana ing puncake bukit atau gunung Jati Cirebon, alas tanda atau alas konda. Lokono alas tanda atau alas konda. Ya. Ini lokono. Mungkin mas anak hubungan lan berkaitan karo cerita asal mulane Gunung Jati. Baik. Apa sih, Ruh? Duh, cokongan ditinggal di warung sedela itu, Ruh. Pokoknya sih, Ruh, nanjak-nanjak, kira. Eh, mau ini mangganti obat lamuk, kira, sih. Iya? Iya. Barang namuk? Laka, anak-anaknya obat watuk. Cih, kayak ngampek. Iya, itu obat watuk, kira. Anak? Iya, anak. Eh, kok dingin, Ruh? Aduh. Nanjak-nanjak nindur, kira, ketemu-temu, sih, Ruh. Masih pegelnya, sih, aduh. Pegel, tapi ya, wong priwen, Ruh, wong ganti jejak, orang tua, leluhur, Ruh. Alhamdulillah, hari anu kukin ku jarak wis Gunung Jati ya. Ya pun ku riang kekini wis mingguan kini lu. Oh, kena nancar ku si teklok bisa. Lon wiwitan gede-gede. Jati. Kita ke Jati, pusir bumi ku lebat dirang. Eh, wis durung sini kene ku. Oh, radur. Ya Allah, durung rumene iki. Ira mengajak sira gasok embaturi mainak. Ya Allah, nembeke kini. Ya kok tembel ya. Teh klok sira sikile urang. Mangka masing-masing beli duit teh. Kali 2000. Ya Allah, 2000. 2000 mau ka dijaluk wong mesyor. Si kangeran temen ya pasti urang perak. Eh, jare mah je biasa nih make wong sirang kayaknya guru. Iya, biasanya gue jare ngurung kuning Gunung Jati gitu ya. Yakin hari. Tapi bakal sih ngake mah jare mah beri cuma. Menek. Barang kini yang kesalahan berarti keliwat. Keliwat lagi wingi. Iya. Ya usia kok dikit liran dikit lu pegel. Makan enak wing-wing. Uang wing. Apa nih? Uangnya ditaruhi. Iya. Ya baik uang wing. Iya. Ngomong alangkah uang wing. Iya wing wong. Ya om. Bisa kuun ya. Jelaka wing wong. Aduh. Uang wing. Iya wing wing. Wing wing. Wing dak pakai angin. Ya Allah Gusti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah sedulur. Ih. Ana wong. Hei. Kayak
kaya Raden Juliang. Ya. Iya kaya-kaya makku. Raden Juliang. Hei, salah. Anu, Baturi. Itiru. Baturu. Ayo tiru. Ya, lo tiru. Insyaallah. Alhamdulillah ketemu. Ini kini Bapak Jibok ya, kan Jibok bokong bae sih apa sedulur alhamdulillah sedulur udah bangga bangga kenero baturan meduluran ya Watiru ya iya Arif masih pada dawa umur yang ketemu maning ketemu maning yai kumunggang ning gange ini irane ketemu ning sedure Gunung Jati iki gulak ijen terang bae ijen yang ngulak di Cirebon iki asli ini mah beli wuru wacan wuru sote ning sandiwara iya cuma yang ke karo Haji ditarik-tarik sayube jen lunga sayube pertemuannya suning di J, iya. Pertemuan aja nih di Dasari, Dasari, nih di, nih kan, Pangkalan Pari, Dasari karena, kan, ya, iya, singgenan iya, Pari, iya. Bisa terangkainnya ki, terangkainnya ki lu ngabair, ya, ibu cakun, iya. Nah, saya mundur, saya mundur, kayak konon berarti ruku lagi nembe ketemu ki, kasa dulur ki, ah, kisah dulur sing, kini sah dulur sing, kaya nasi Cirebon, alhamdulillah, ya nembe kenal pada bay, berarti ruku. Ya Allah. Jadi berkatan kenal ya pen kenal berarti ya kenalan. Kulah tiru. Ibul. Siapa? Wakibul. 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 Warnoto. Wakibul. Wakibul wa. Wakibul. Wakibul ru. Iya iya lu ya baik. Siapa je? Makabul. Wakibul. Kibul. Kibul. Nah. Alhamdulillah. Singen ditakon anak. Sampean ku wong kene nek. Nggih, Wak. Sing kene. Bapak Haji Bo kenalan beli. Iya. Bapak Haji Bo. Kibul. Rang maya weru ku. Medit. Iya. Bocok ku. Haji Bo medit di ngene. Asale sing Cirebon, sing kene. Pada kula gak kene, Madiru Bapak Haji Bo ya. Artinya kulaki lagi nyelusuri pengen silaturahmi karo eyang buyut keruhun bisane artinya kula urip semene ya karena wong ulu iya tanpa ana wong ulu mungkin bisa semene iya mungkinen gitu kan iya bisa ner yang amprak-amprakan karo kaji bok tuku nah bokat bokong nomor siji kula kuda jawur ora dalang sandiwara iya kula gabur orang anu dalang sandiwara lagi ditutup iya nang gara-gara corona nang gara corona nah, iya corona ya 48 punya kayak togel baik 19 Pasaran kang rumu mau kon 48 makana tegol. Bucak bunya. Nah, di sana mene ku ana perlu apa kon? Ana perlu ni maden riak ya Allah. Mulai dalang. Iya. Barang anu bisa mula, usor bisa mangan-mangan acan ide karo somat. Ih. Yang ke ya memang ya kabeh ge manusia ke jaluk ke pakar Gusti Allah. Iya. Bener. Ada kasih dari ikhtiarku wajib bakal. Ikhtiar. Bener. Dari dari ikhtiarku wajib. Bener. Jadi ya yo sekali ada bakal ikhtiar Pak Ayuba semua di pabrik ke. Di pabrik ke ikhtiar. Anak kan di pabrik. Ya maksudnya kan pabrik ya orang kene kini Gunung Cirebon ki. Gunung Jati. Nah, bisa nak ketemu karo Pak Haji Bo'uk. Ya mampan wis ulem-ulem man wis. Janjian. Mau nek yen bakal ketemu ning Gunung Jati. Sawise ketemu karo Gunung Jati, kini waya mene jampir jam 1 bengi kini sampean kini beli balik tapi ben nginep. Durung ketemu sing. Durung ketemu karo wong tua. Durung karo wong tua tempat panggonan kita ki. Ning di genahe Gusti Sinuhun. Ning di genahe Gusti Sunan Kalijaga. Ning di genahe Waku Sangkan Cakrabuana. Beli weruh kula ku asli. Urip aku Cirebon bae. Dadi sing diganti ku ya ku mau. Iya. Ayo je pada menggunung Jati. Gunung Jati. Gunung Jati je. Tekang anakku je. Ana anu je apa harane puseran iya apa sih makananku ya, puserangin angin
Aduh, busur bumi ku jangan di. Iya. Ya. Bareng kita ku ya. Ya ku wong loroan ki mlaku bae. Truk bae. Eh, muncul bae sampai ke pegel emang apa ngap ini. Tangkene ki jauh adem temen ya. Tekan dhuwur iki. Angin sih ya ning dhuwur gunung. Ku buka sampean bisa artine weru ning sejarah pun ku. Encang enggak? Kabeh sedulur sing lagi pada ngerongokaken ki mungkin pengen weru kabeh kene teh. Ya iya mumpung cak bedarakan wong Cirebone. Ana sampean ya lagi Cileng. Iya. Cek ku ya weru ning sejarah e. Bener beli karo sejarah sandiwara. Iya. Ya kula kan dalang ora Den. Ya di barang yang mas sampean sing umah tujuane sababia. Cari dia mah pengen tentrem. Pengen oli polahan kula ku. Rumah tanggane pengen bahagia. Rehning jagat lagi mengkenen. Iya. Hari jejaluk mah tetep karo Gusti Allah. Nah, sing dadi syariate ya lewat Gunung Jati. Iya. Artine melu tembung ning wong rakyat, teman-teman. Melas dengan kini anu kene. Jare jare wong Gunung Jati ku adem. Toli anak puser bumi ne. Kula ku nyata adem tekan kene. Adem tekan kene. Muning di kul barange. Barang batiru karo Bapak Kaji Bo. Oh, durung ketemu-temu. Beli ketemu-temu sih karo puser bumi. Oh, sing mau ya Allah. Ya. Heh. Kita dewe untung ketemu karo sedulur Wakibul. Alhamdulillah. Ki batru lawas kini batiru. Wah, amprok ning ngesor dalam iya lah wakil bul sun iya. Lagi apa lagi anu jasa dulu ya usul wakil bul antren pula pula pengen tawasulan ning petite Gunung Jati alhamdulillah tepate ning puser bumi kini mancingnya ke wis diwuran kini kini ning petite Gunung Jati kini kini ning dur pisane kini ning dur pisane kini wakil ake angin ru adem ya. Kini-kini sedure Gunung Jati. Iya. Jadi lamun watiru karo Wakaji Bo'u, iya. Bukatan pengen weru singarane puser bumi, ya. Ku takone ning wong kene ini. Iya. Ning wak Wakibul. Cak kodokan kan Wakibul ndi singarane puser bumi. Watiru. Oh, pusat bumi kian. Padahal mah parek. Dari buku kita mah kontrakan ya. Kontrakan. Kontrakan. Kontrak di kono. Iya. Iku yang beli duit kali. Yang pusat bumi, pusat bumi ku kuno. Ya kita mah beli wani kuno dan monok-monok na yaru ya. Iya, iya. Diliwat mono bae kita ku. Ya beli sembarangan. Hari kita kunggati ni bolongan di ni. Kayaknya orang mendak-mendaki bolongan. Ada bolongan yuyu. Ya mah. Jadi bukatan batiru karo Bapak Kaji Bo'uk ya. Mau sejarah keterangannya sedulur kula Wakibul yen bawah puser bumi yakin ning gurine kula kene. Sing digulati sampeyan. Alhamdulillah. Anu Wakibul punten ya. Ya artine ku bisa ne diarani puser bumi ku priwe ku. Ya. Ya punten ku lama. Encang aden rang biar beli ngerti ini dia. Iya iya iya. Sing dari puser bumi ku priwe orang. Wis. Patiru Bapak Kaji Bo'uk. Iya. Tole sedulur kula Wakibul orang. Lamun iya tuntutane watiru lawan Bapak Kaji Bo'uk sing umah sampai tekang petite Gunung Jati. Pengen weruh sejarah asal mulane Gunung Jati kelawan anane puser bumi sing ananing sedure ning Gunung Jati ya ya pripen wong dituntut ning sampeyan ya iya dan bakal tek bedari iya encang gak pengen weru kah mong sedurunge kulam bedari ampurane kini iya iya Bapak Kaji Bo'uk iya ampura watiru iya. Sedulur kura Wakibul bokatan kula nyerita kakene ndongeng akene iki setitik rada salah atau berbeda iya karena masing-masing duwe pepakem masing-masing duwe versi masing-masing duwe cerita ya, iya. Lain orang lain masakan kayang konon iya. Jadi bokatan kula sepisan maning salah ndongeng akan atau nyerita kakene iya. Ya kula njaluk ampurane benar sebab benar. Kula manusia biasa iya. Kene salah luput lan dosa bisa. Toli kemampuane manusia ku terbatas oh. Ku orang bisa dipapak kaya alu ya iya
Ya wis, Batiru, Bapak Kaji Bo'uk, sedulur kura wakibul, kula arepan bedaraken asal usule Gunung Jati kelawan anane puser bumi sing ananing petite Gunung Jati. Iya. Sederenge kula njaluk doa bareng-bareng kelawan Bapak Kaji Bo'uk, kelawan Batiru, sedulur kura wakibul. Iya. Sedurung kula cerita. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotol Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jaluk diterima. Mugia-mugia selamat bulan dongengaken asal mulane Gunung Jati lan puser bumi. Jadi pengene lamunan cerita sing awal iki sing tanah badat sing tanah Iran dikit. Waduh dikit metekku. Ari tanah badut ku. Badut badan. Sing tanah badan. Iran ana Iran. Iran. Ya Iran Irak kah? Perang kah? Mesir mana? Bagian mana? Mana lor? Pokoknya mas seberang lah, timur tengah. Laut, seberang kanan laut. Ya maksudnya sebelah di bedulan kuno. Iya. Lah ngomong bedulan. Timur tengah lah, timur tengah tanah suci. Timur tengah gak beli weruk ini Den. Iya. Singkana asale. Ya, seberang kanan laut. Iku ana raja singarane Raja Sulaiman. Raja Sulaiman. Oh, Raja Sulaiman, ya beli. Duwe kakang sedulur sing arane Syekh Idofi. Waduh, Sulaiman ya duwe sedulur Indomie. Idofi Mahdi arane ku. Idofi Mahdi. Tulisane Idofi, dibacane Idofi Mahdi. Oh. Idofi Mahdi. Ya. Nah. Indomie mangkon tas kian. Syekh Idofi Mahdi iki pengen artinya nyebarakan syiar agama Islam. Oh, iya. Arpa nyusul sedulure. Singarane Syekh Subakir. Oh, iya. Sedulure kono ya. Sedulure Syekh Subakir arpa nyusul ning tanah Jawa. Iya. Syekh Idofi Mahdi ku kono. Iya. Sing tanah seberang, sing tanah Baghdad, sing tanah Irak. Iya. Oke sih nyebutnya ku wongku. Ana sing Irak, ana sing Iran. Irak. Ana sing Baghdad. Baghdad. Ana sing Timur Tengah. Timur Tengah Arab. Sing jelas. Sing Timur Tengah lah. Ya belum pindah kan orang Ginang. Nggih. Ku majaburan. Iya, batalilan ka. Duh, bocah kono. Mangkate Syekh Idofi Mahdi sing tanah seberang kinuju meng Pulau Jawa. Iya. Padahal mas lamakin ki Pulau Jawa ki hanya sekedar arane bae. Pulau Jawa. Iya. Ya Watiru durung weruh kan artine Jawa. Durung. Cak ayo artine apa Watiru Jawa? Memenangan. Ya artine Jawa kita wong Jawa. Iya. Ngomongnya ya mana merene merono wong Jawa. Jawa. Artinya kuma bahasa. Artinya apa kuno? Artinya wong Jawa. Bahasa iya. Jawa. Artinya Jawa ku apa artinya? Artinya Jawa ku. Ya beli ngarti. Beli bro. Bapak Kaji Bo'uk. Kok terang mengerti. Bahasa artinya Jawa ku. Bapak Kaji Bo'uk bro beli. Ya wong bengen rang mah. Iya bro beli. Takon gak duduk ngomongin. Bro beli Bapak Kaji Kaji. Bokong iki. Bokong maning bokong. Iya. Ditakoni iki. Takonan ditakoni dikit. Jawab dikit. Bro beli artinya Jawa. Jawa ku. Orang. Ya wis. Takoni ku ngerti beli. Beli. Sira mangga ya sedulur kula. Ya, kaya wakibul. Ngerti mboten, Pakan? Mboten ngerti. Bapak ibule pe bling ngerti. Bapak ibule pe bling ngerti. Iya. Jawa, Jawa iku, Pak Haji Bo'uk ya. Iku bahasa Sangsekerta Kawi. Bahasa bengen. Jawa-Jawa ku. Jawa-Jawa ku. Oh. Artine ku bagus. Jawa ku. Jawa ku bagus. Artinya bagus. Jadi ana sing artinya bagus, ana sing sekaul artinya selamat. Jawa. Jawa artinya Jawa.
Jadi Pulau Jawa iki pulau sing bagus, pulau sing selamat. Mulane dadi rebutan Jawa. Jawa kuku nu hatiru. Kita anak-anak pada teka mene. Iya. Karena penjabaran makna lan artine Jawa iki bakal beli bagus selamat. Selamat. Ku bahasa sang sekerta kawi kuna palingan sing kanak-kanak pada pengen mengjawa ya. Kanak pulau jauh. Duh, kalau tadi rebutan pulau jauh. Jaluk selamat. Jadi bagus, antara bagus kalau selamat. Selamat. Nah, sawise Syekh Idofi Mahdi, ya. Ning pulau Jawa, iya. Sigeg dikit ceritanya. Benar. Sigeg, lebih iya. Nah, ning pulau Jawa, tepate ning daratan ning tengah lah kan sedurunge dadi desa ning kene iki ora kene Batiru sedulur durung ana desa durung ana apa ora kene iku anane Gunung Cerme. Suruh Gunung Cerme. Weru mana Cerme. Cerme Gunung Cerme mana yo Cerme ini. Ya bener Gunung Cerme yang ngidul-ngidul parane. Ning Gunung Cerme ana ratu. Arane Ratu Walet Putih. Nyai Ii. Nyai Walet Putih. Ning Gunung Cerme. Ning Gunung Cerme. Berarti wadon ya. Wadon. Wadon ari ratu. Ratu Walet Putih. Walet Putih. Putih. Ya. Iku ratu sihir. Gunung Cerme. Oh. Usiane ya wis lanjut. Takaran taun wis sembuh. Arane Ratu Nyai Walet, Walet Putih. Putih. Iku penguasa Gunung Cerme. Cerme. Tapi ana maning. Nggih. Sawijining resi. Apa ngono? Resi. Sawijining resi. Oh. Artine pendeta. Iya, iya. Sing sakti mandraguna. Uh-huh. Sing luwih ngerti segala-galane. Paham karo kitab-kitab. Siapa ngono? Sing diarani Baglar Banjir. Guru. Lah ilah lo. Sirah kong rongok kena beli siru. Ya krungu. Baglar Banjir. Iya. Oh guru ke banjirane baik sirah mah. Jadi arane Resi Baglar Banjir. Oh Resi Baglar Banjir. Ya ya ning anu ke cabur ya ora. Nih ning Cerme. Cara guru sirah kong jaru. Cerme. Ini Gunung Cerme. Cara Kak Cerme mau kan den anu. Walet. Walet Putih. Nyai Walet Putih. Yakin makin resi salin. Penguasane. Penguasane ku Nyai Walet Putih. Penguasa ki Cerme ku. Sing nguasai Gunung Cerme ku. Tapi ana maning uripe resi atawa begawan Baglar Banjir arane. Oh, Baglar Banjir. Baglar iya. Banjir. Berarti wong loro ku ning Gunung Cerme ku ya. Iya. DWK ahli kitab Baglar Banjir. Baglar Banjirku. Bakar Ratu Nyai Walet Putih mah ratu sihir. Oh iya. Toli ya setengah siluman. Duh. Wah, bangsa Cis. Golongan onom. Bangsa yang onom. Oh. Jadi pengennya punya repet darah perdarah perjaka. Iya. Punya repet. Ya artinya lu tumbal baik kira-kira pengen iya. Nom baik. Ya wong sihir udah ya. Oh Baglar Banjir karena TKD pengen mempelajari ilmu tauhid sejati. Pengen meruh sejati ini jati diri. Pengen meruh singarane jimat layang kalimah sada. Baglar Banjir. Sawise Baglar Banjir ki paham karo kitab Hindu, iya. Kitab Buddha, kitab Buddha. Di antara kitab-kitab wis dipelajari kabeh. Ning Baglar Banjir. Ning Baglar Banjir ki. Iya, iya, iya. Mung Baglar Banjir penasaran kuwi sedulur. Pengen mempelajari sing arane tauhid sejati. Tauhid sejati ya, tauhid sejati. Ana maning jimat layang kalimah sada. Ayain dia ke wayang ke ya? Iya kayak kakak Jurusdika. Pengen mempelajari ilmu kuwen. Jimat layang kalimah sada. Karena uripe Baglar Banjir iki sempurna. Lamonan wis mempelajari di antara ilmu sing dipengeni, paham sing dipengeni. Jadi karena sedulur ya, Watiru, terus Bapak Kaji Bo'uk ya,
bagelar banjir kok tetapa. Ya iya wong hebat karo ya. Sedurunge tetapa ya kuwen digoda ning ratu walet putih. Ader wong roroan juga ya. Akhirnya rasa panas. Rasa panas. Sawise bagelar banjir tetapa ning petite Gunung Jati. Ning petite Gunung Cerme. Sehingga Nyai Ratu Walet Putih nganakakan pemberontakan lanon makanya. Ganggu goda. Terjadi peperangan karena sedulur antara Ratu Walet Nyai Walet Putih lawan Bagelar Banjir. Akhirnya sing menang ya Bagelar Banjir. Sakti sih ya. Sakti. Sawise kalah Ratu Walet Putih ning kono anak ning sore Gunung Cerme kok jadi ning sore dari sekitar golongan 300 meter lah. Ana maning. Iya gede petit ya. Iya. Petit dari Gunung Cerme itu 300 meter Usor. Sekitar ya antara 500 meter lah setengah kilo. Iya. Iku ana gua Walet Putih. Mengesore. Iya mengesore lah. Entah beli diukur karo meteran. Iya. Tapi sing jelas ning kono ana gua Walet Putih. Perkiraane ku semono ya. Semono. Ana gua Walet Putih. Ana guane. Ya wis, Bakasira kalah, menengah jering dubur. Jare Bagelar Banjir. Iya. Los tonggonana gua kuen. Ngesor. Mulane gua kuen diarani gua Walet Putih. Ning Cerme kok. Ning Gunung Cerme kok. Sawise gua Walet Putih terjadi, toli Ratu Walet Putih wis nonggoni ning kono, Bagelar Banjir tetep nerusaken mangun tapane aku sedulur. Mau tapar kuning dikur dan ning petite Gunung Cerme. Duwuran. Gunung Cerme. Masih ning Gunung Cerme. Duwur ya kan maru sing menang meneng duwur. Lamun tetap ning Alfamar maya. Ya alhamdulillah. Ya aku mah dudu wong tetapa kun ya. Lamun jadi kandakaken sing goda lan sing ganggu ne sapa Bagelar Banjir nalika tetapa ya beli peraget sawang iki yen. Ya iya. Karena akeh tapakan-tapakan yang Gunung Cerme aku katiru. Dawa mani. Singkat tebae dan. Nah. Dimet singkat tebae sing kira-kira gelis. Sawise tetapan ning kono katiru ya. Saking kenang kusune, saking ilmu dikonak-nak kabe, sehingga hawa panas. Hawa panas. Bagian yang dungur gaya. Terjadi kontrak antara batinnya Bagelar Banjir lawan alam. Sawise kontrane alam kelawan batin. Batinnya Bagelar Banjir. Iya. Gunung Cerme meletus. Lembungan ya. Wah yang belaratan ya ro. Bletek. Bletus. Masa bletek. Gunung Cerme meletus. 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 Sawise meletus karena ya sigap ditinggalkan di sedilat karena ya bener. Cerita Gunung Cerme letus. Letus. Kontak lah kini. Ya watu-watu kiki nih. Pada melesat. Petite Gunung Cerme kiki nih. Bung. Bung. Melayu nih aku mendi. Nah, ning pesisir mau kakana. Syekh Idrofi Mahdi kakana. Ya. Sing tanah seberang kakana. Akhirnya kakana. Ning peminggir lautan. Anane. Iya, ning peminggir lautan. Pesisir. Iya. Karena deweke ora ditemukaken endi sing arane Pulau Jawa. Heeh. Deweke tetapa sedulur. Syekh Idopi Mahdi ku tetapa. Dan durung weru ora ya. Dan durung weru. Endi Pulau Jawa? Iya, kayak kita mau kan durung weru kan. Arepan nguluru nguleti sedulure ora kono. Syekh Subakir. Subakir. Basane anane ning Gunung Tidar. Oh, mesti kono den. Ya beli weru kono. Beli weru iya. Syekh Idofine aku. Iya. Dadi tetapa ngrekes kana-kana. Lamun anu mah. Bermunazat karo Gusti Allah. Luru petunjuk. Njaluk petunjuk. Dalan kira-kira ditemokaken. Iya. Endi singarane Pulau Jawa? Benar, benar. Saus yang rekes tetapa ning pesisir. Beku, ya. Iya kana. Mau ke kana katiru. Meletus ya Gunung Cerme kan kan sedulur. Gunung Cerme meletus kaya. Iya. Meletus ka. Watune mendi-mendi. Oh, watune mendi-mendi, ya boleh. Nah, kontale Bagelar Banjir kan. Iya.
balu kabur kun. Ya kon, talion nindur ning petite Gunung Cremeng da tetapane rusuh. Iya, iya. Barang meletus pisan. Aduh, kon tal bagelar banjir kah? Iya. Duar mentang. Iku mentale aku kun. Mentale bagelar banjirku ning ngiringane wong tetapah yaiku Syekh Idofi Mahdi. Oh, sini pinggir laut kah? Ning pinggir laut kah? Iya, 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 iya. Tetapah. Iku ninggangi ngabrane ku ya rumarek ya. Iya, iya. Duh. Antara ya Bliado lah. Heeh. Bliado. Tibane bagelar banjir karo tetapae Syekh Idofi Mahdi. Iya. Ora ado. Ora ado. Ora ado. Tibane. Tibane. Mumbene iwak pada mati kabeh kuno sedulur. Ih. Bisane kuno. Ning laut ku kuno. Apa bisane mati? Ngandung tiudan apa? Oh. Pada mati kabeh jero. Ya perminggang, Mbak. Iwak pada mati, rajungan, iya, kepiting, satuan lah, satuan laut, sing sepinggire, Syekh Idofi Mahdi pada mati. Coba maning ya, bisa kenang apa konon? Kenang apa konon? Kenang batang, batang. Si. Ya batangnya mau kah? Bagelar banjir. Eh. Pegawan banjir kah? Bagelar banjir. Murage mono sih. Murage mono kah? Oh, tapi kabur kablu, kablu ke laut. Jadi ditelusuri kana Syekh Idofi Mahdi kana selagi bangun tapak ditelusuri kenang apa gara-gara mati gara-gara nang apa kia. Satuan ki digulet ternyata ning kono ana batang. Wah, jangan ana batang wong. Ana batang wong. Berarti mati kuno den. Mati. Duh, ya lan tetap. Urang mlaku sing gunung sing ana. Mlaku sing gunung mati. Duh. Pegawan bagelar banjirku. Mana wong hebat ya ru ya. Duh. Waktu ya mu temen. Mati. Jadi Syekh Idofi Mahdi kang artinya ngupai keputusan karo dirine dhewe. Terganggu kita kayak gini. Semene kusune ga. Iya. Kenang mambu sih kini. Wong semen lagi. Ya di batang ku mambu rasane dulu. Ya ngas-ngas. Aja maning batang menusa. Lagi batang tikus kaya kayang kan nambune ku. Curut bek lecit. Ah ya. Jadi terpaksa ninggalaken tanah. Batiru si mangun tapak. Si mangun tapak ka Syekh Idofi Mahdi ka kana. Ninggalaken mangun tapane. Ah ngali gaje. Iya, ngali. Ngali. Sedurunge ngali kana mau ka kana Idofi Mahdi jungjung ngali durung enggak atusan meter iya paling enggak ninggalaken panggonan mangun tapah karo lungap aduhe jaraknya 10 meteran lah paling enggak 10 langkah lah iya 10 langkah dadak sekala punten yang buyut kula garpen dongeng akan ceritakan sebab hawa kewi sejen gini iya kerasa kerasa beli bakal kerasa ya karena ning sedure Gunung Jati gini sing dikandakakan ana ning kene kabeh awas hati-hati batiru ya beli kena guyonan gini awas iya wis waya merinting gini ninggale Syekh Idofi Mahdi iku dadak sekala watiru satuan ula sing gedene dikira-kira. Ninggal. Idofi Mahdi ninggal. Ninggange. Oh. Rongokaken, makanya gue beli kena guyon nawas. Iya. Sepeninggale artinya selungane. Iya. Selungane Syekh Idofi Mahdi sing mangun tapa. Oh. Marani mono. Bolunga mono gadurung ado. Tahu 10 tindak lah. 10 tindakan iya. Dadak sekala. Ora weruh sing lur kidule maning. Iki naga raksasa sing gedhe blik kira-kira. Kaget jero. Oledo. Pokatan batir bling ngandel kene iki lagi nonton lagi ngrawakan kene batir. Iya, wis meneng wis. Wis. Ana ning sekitar kene iki. Punten. Ana. Ulane ajak ari punten. Punten. Iya. Kulat batiru. Dan bisa ngomong batiru. Ulane. Iya. Naga raksasa mau kan. Ulah sing gedhe lebih kira-kira kan bisa ngomong. Seh. Duh. Punten ya seh. Aja dianggepe
kehadiran kula iki ngganggu. Aja watir gawe segeralan ala jare si naga raksasa mau. Omongane aku. Omongane. Tapi setuhune kula titip karo Syekh. Sapa jeh Syekh arane jare naga raksasa mau. Idolfi Mahdi. Syekh Idolfi Mahdi. Tulisannya Idolfi Mahdi. Idolfi Mahdi. Oh, tulisannya ya. Tulung jeh. Najan kula wujude berbeda, tapi pada makhluke Gusti Kang Maha Kuasa. Aja ninggalaken tempat kien, aja ginggang secengkang, aja ninggalaken secengkal gak ditinggalaken genak kien. Mudah-mudahan jeh. Ana tapakan sejarah kanggo anak putu benjang mongko rameng jagat. Tulung jeh sampai turung-tulungan aja ditinggalakan kulak iya. Pengen urip bebarengan lawan Syekh Idopi Mahdi ya wis jenaga raksasa lamun ia mengkonon tak turuti bisanya kita jekula ninggalakan temangun tapa yongana batang iya. Mambu setelah dicelinguk pegawan baglar banjir langka batang mau batang mau kalang iya si mau ni mambu ke ya mau ni mambu kalang sing dadi aneh ilange pegawan baglar banjir munculnya naga raksasa sing gede lebih kira-kira coba ba bakal jare naga raksasa wong jaman sekian kesebuti apa ya wong bengin gak pada arane Konda. Konda. Ulo sing gede arane apa? Konda. Konda ora. Bakas sing cilik kan anak Konda ku. Iya. Konda. Sing ngomong. Tapi bisa ngomong. Konda ku ya. Iya. Ning alas kuwen ku. Konda. Jadi ya wis. Baglar banjir gak kena. Tapi dudu baglar banjir ya wis jenaga raksasa. Jadi kenang-kenangan urip sejarah kita. Karo sira. Ari pengen urip bebarengan Mas Syekh Senana. Iya. Ki, pertemuan kita wong loro iya. Antara naga raksasa karo Syekh Idofi Mahdi. Iya. Tepatnya ning alas. Alas. Satuan ula bisa kanda. Dari benjang mengko rame ning jagat. Jagat. Ditonggoni ning anak putu, getok tulara. Yen alas kien bakal tek arani alas kanda atau alas konda. Oh, ngesor kok. Mana kok? Alhamdulillah par. Tadi kena kandas ya sale ya. Kanda. Peteng rupet ya. Ya peteng rupet jeng jagate bengi. Peteng rupet. Mana satu bengi? Mana negara? Lah laut. Islah kabung-bung. Sepinya hanya penyanyep alas konda. Diarani alas konda atau alas kanda. Kenapa diarani alas kanda atau konda? Alas kanda karena satuan ulama bisa kanda. Bisa ngomong. Wujudnya konda. Iya. Kesebutnya ula konda. Udah dimulainya desa kuen diarani desa konda atau kanda. Termasuk alasnya, ya alas kanda atau alas kanda. Pada bahaya. Kupada. Ya. Utane. Terus, ini aku udah nanti aku. Sawis yang napaki alas kanda atau konda, linguk mengguri, iku beli rumaning sedulur. Ana gumukan watu, duwur. Gede. Itu kaburan mau ikat, tak? Ya mungkin kaburannya Gunung Cermai penting teh. Ya pada kabur kan. Oh. Gede aja kan dulu. Waktunya kok kasih tekan kono. Tekan kene waktu. Kabur. Lah, ilah loyakin mesejen. Wis dadi priasan. Sawise gumukan waktu mau ke Kanawatiru ya. Iya. Sedulur dilirik ning Syekh Idopi Mahdi ora adoh. Ya ding sepenggurine bae gumukane aku. Gumukan ya. Waktu sing mana duru gede-gedene kok. Slinguk subhanallah. Yang mau ni malangka. Watu numpuk kayong konon kutumpukan lemah kukun.
sawise dideleng iku cahaya cahayal sinar lah. Iya. Pun metu sing petite gunung mau, bukit mau. Gumukan lemah mau. Gumukan kaya. Iya, sinar terang. Sinar terang. Sinar terang. Nur atau iya, cahaya. Cahaya. Naga raksasa mau ngomong. Syekh Idopi Mahdi tulung. Sejengkal aja ninggalkan kula aja. Kah panggonane sampeyan. Bakal tak lindungi ning keselamatane. Ayo. Asal Syekh Idopi Mahdi manggon ning kono. Toli tonggonana. Bagelar banjir kan tetapa ning petite Gunung Cermai. Cermai. Tujuane bari nonggoni. Senajan wis berwujud naga raksasa, tapi tetap dheweke pengen belajar ilmu tauhid kang sejati. Pengen ngeruh makna lan artine jimat layang kalimah sada. Pengen ngeruh jati diri. Iya. Pengen ngeruh ilmune para nabi. Padahal dheweke ahli kitab. Jadi dadak sekala. Waduh ya pegel jare seher. Nanjak semono dhuwure toli alas belantara kayang kononku. Aja watir je seh. Iya. Ayo je nunggang srog. Jare anune. Jare naga raksasa manune mau ka. Ya nunggang ning sedhuwure ndase. Iya. Yang loleh, loleh. Iya. Naga ya. Pak naga loleh loleh loleh. Ora kon sarak ketemu tekang petit. Enak temen ya, Ruh. Sawis ya tekang petit gunung mau kakana bukit mau kakana. Ya di gunung bukit lah. Karena dataran tanah kunuku paling dhuwur dhewek. Sawis e meneng manggon ning kono ning petit atau ning petit e bukit mau kakana. Kandamani. Iya, naga raksasa mau kah? Kiseh, ningkene, tulung, priben-priben ga? Kita kepengen nganut ning ajaranan papa keme, Syekh Idopi Mahdi. Dilalah ya kuno sedulur. Bukit mau ku ake bibitan jati ini. Singgumuk-gumukan mau kah? Singgumuk-gumuk mau ku ake bibitan jati. Jati. Toli anak maning sekaul. Karena begawan bagelar banjir iki pengen ilmu kang sejati. Tauhid kang sejati. Mau nega ningan. Mau nega. Pengen meru ilmu tauhid kang sejati. Bisa tetap kaya kono. Muncul cahaya kan ing petite. Bukit mau kan. Iya. Bukan kan. Jadi priben je. Seh. Idofi Mahdi. Kita kigarapan ngupai kenang-kenangan. Karo Syekh Idopi Mahdi. Sreh ning bakal bebarengan karo kula ning bukit kien ki. Ya wis ya ora apa-apa. Kenang-kenangan apa aja. Cincin tali-ali ta, sorban ta, lambita ora. Dudu je Syekh. Sing dadi kenang-kenangan cendramatane kejabak kula ki pengen ngupai arang. Karo Syekh Idopi Mahdi. Karena wis menengen ning petitan gunung di petitan kita. Iya, kandhan petitan petitan. Duwuran. Aduh. Ning duwuran. Ning bukit, bukit. Orang teliuri bebarengan ning kono. Arepan dipai arang sing kula. Priben je. Semau arane Syekh Idofi Mahdi teganti ning kula arane Syekh Nurjati. Idofi Mahdi kan diganti kalau Syekh Nurjati. Syekh ya tetap sebagai penyebar, penyebar ya. Maya. Iya. Nur mau kuat cahaya. Oh, diparki mene ya beli. Jati. Nah, wiwitane kamu kah? Jadi jati kayak makanya nih makasih bu. Apa mas? Ana
Rongkaul Jati ki. Iya, ngarani Jati. Aran Jati karena Rongkaul. Iya, Jati apa-apa. Di sana diarani Syekh Nur Jati, sekaul iya. Paham pertama. Karena Begawan Bagelerja banjir mau pengen belajar ilmu sejati. Tauhid sejati. Iya. Jadi nge-matching kono sejati. Ah iya. Jadi ku sejati. Jadi Syekh Nur Jati. Nah, ketika wis jadi perbukitan, iya. Jadi kan gunung. Gunung. Diarane jare wong kita mah. Iya. Nah, ning kono akeh witan jati. Maning. Jadi ana maning sekaul diarani Syekh Nur Jati ku nge-matching karena akeh witan jati, menenge ning gunung jati. Jadi diarani bukit mau kah Gunung Jati. Tadi Syekh Nur Jati menengai ananing Gunung Jati. Ananing Gunung Jati. Nah, hiji maning sampean ke situ weruh iki. Iya, iya. Apa aja kana mau kah? Apa kana ro? Usir. Mau kah kana bidiling-eling anu? Usir. Iya, urang ku yang gati ku pun ku sembel ketemu-temu ku. Busur ya, busur bumi, ya ku busur bumi, ya ku neng guri ku kuno kian, ya ku neng jerona ku priben kuno, neng jerona tak priben aku dan, nah kenang apa bisa diarani busur bumi? Ku iya kita, ana iki pepakem Jawa, busur bumi iku ana loro jarene, oh siji, ana maning, ana telu, tuh nambah maning ro. Pusar bumi ki. Sing iya. Pertama pusar bumi ni Syekh Subakir ning Gunung Tidar. Mana wetan? Sekaul siji maning pusar bumi ku anane ning Gunung Dieng. Oh, mana maning? Bagaimana ya. Maning? Nah, pusar bumi anane ning Cirebon. Ya pantes anak-anak anak tapak-tapakane anak sing gawane. Iya. Bulane mau ke Jawa ka. Biarane bagus selamat iya. Karena akeh keruhun sing pernah nonggoni ning tanah Jawa mau sedulur. Nah. Di sana diarani pusar bumi, ning petite Gunung Jati bolong. Ah, bolong. Yang bolong, bolong ngono batiru. Kiki, tengah-tengah aku bolong. Borai marak yo ngene. Malam ni bolong. Jare sampean singarane wudel. Aparane? Pusar. Pusar. Bolong beli. Yang blombang bang lubang, iya. lubang. Iya, lubang. Ya, bisa jadi wudel. Buka siram, semblong siram. Jadi kini kita wudel lening bumi, pusar lening bumi. Apa mau ke kana? Naga raksasa mau ke kana mati ruh. Iya. Sumpah janjinya kan pengen bebarengan sedulur kana ya. Uripe kamong pisah, kelawan Syekh Nur Jati atau Syekh Idofi Mahdi. Jadi dadak sekala sedulur. Tuh kerasa kali merinding kayak gini. Aduh, aduh. Aduh, maaf. Oh, buyut, ya beli. Pun, jaluk selamat teh. Oh, kira-kira selamat orang. Jaluk pangapura. Dadak sekala watiru. Naga raksasa mau kapan? Sing gede nih bikirak berapa? Sawi saya ngomong ngurip bebarengan di bakal pisah. Lole slep duh aduh lu slep ning bekas sinar cahaya mau ka sedulur ya mancing ning pusar bumi kiyen bolongan kiyen bolongan kok niku nagara aduh nagara raksasa mau ka kana bapak kaji bouk watiru sedulur mancing mun les mancing ning pusreng bumi ka mulane diarane pusar bumi berarti ulane mancing mono mancing mono mau kakana ya sing tetap kaya ya pagelar banjir kakana ya embo apakah ula mau perwujudan sing pagelar banjir iya. Ya embo ya. Atau wah memang iya Begawan Pagelar banjir ya orang weruh karena ilangnya batang sining laut timbulnya kuun tekannya kuun sedulur jadi lamun iya memang sing dari pertanyaan apakah naga raksasa pun bagelar banjir atau duduk
ya ana maning kuno dongengane ku kuno maning dawa maning dawa maning seneng lamun dawa ta sing cendhek bro lamun dikandhakaken ya masa pragata kene wis jam 2 luwi arepan jam 3 kene wis hawa wis randang wis prandang prinding kaya yang kenen bareng anu ning dhuwuran pisan ora ki oh dadi pokatan watiru bapak kaji boop pengen weru sing arane pusar bumi ya kuwen asale mengkono ken Gunung Jati. Jadi Gunung Jati Gunung Jatiku petite Gunung Sreme sing meletus kabure mene. Ya mbu kabure kabure mene tak beli. Iki sini kaji iki padha mlesat watune ku. Ana abang ijo ireng. Tuh lah lo. Mlesatan Gunung Raksasa mau. Gawang reng kabeh lo. Naga Raksasa mau. Bagelar banjir. Ya, ana maning lanjutane. Iya. Masih dawa maning. Masih dawa maning. Aduh. Iya, sudah berpenasaran. Jadi ku kayang konon sedulur, kula nyeritakaken asal usule Gunung Jati, anane pusar bumi sing ananing Cirebon. Bener ku ya mengkono ngono. Iya. Oh, ya mulai rebut doan. Maksudnya wong kenene. Maksudnya wong kenene mas orang-orang bener. Jadi mulane Batiru, Bapak Kaji Boon, sedulurku lah Wak Ibul, sepisan maning. Terus sedulur Raden Culeng ningen dibe anane. Jaluk ampurane lawan sesepuh Gunung Jati, sesepuh Cirebon. Bokatan kula nyeritakakannya setitik rada salah bokatan. Iya beda pemahaman jaluk maklume, jaluk ampurane. Ya ora lepas karo ampura. Terutama mak. Mboten sedulur. Bokat singaran ning kene kabeh bokat ka. Katon teru. Ya. Sing panakene kene katon. Alhamdulillah waras seduluran niku. Durang taun diketemu kok kan ya. 5 tahunan berketemu kula kok kono. Kayak tembangan apa ya 5 tahun ya. Iya, Bapak Kaji Bau karo Watiru ketemu ya tembu. Ula awas kini. Sing awakin jebral ra ngajebral. Wis. Masih medalangan Watiru kok. Iya, ketemu parang jebrole iki. Iya, padan jebrole. Bapak Kaji Bau masih medalangan. Masih kaya ngono jalan-jalan dulu. Iya, mulane ra ngamprak-amprakan meneh iki. Iya, Mas Iji. Rayang menjaluk karo main, ya. Ya, benar. Menjaluk bisa, menjaluk bisa nebusi motor jaruk. Lancar, amin. Oh amin. Amin. Cak, jongane Bapak Kaji Bau priben, mumpuning peti di Gunung Jati. Ya, Rang. Ya Allah, Rang. Iya. Makin jaluk diparingi selamat dunia akhirat. Amin, amin, amin. Jaluk sehat wal afiat. Amin, amin. Dibanyakan umurnya kabeh. Amin, amin. Digampakan rezeki ini. Amin. Wis kaya konon bae. Mudah-mudahan singarane corona. Jage miang. Jage miang. Kini kis beli betah urip kini. Miang, miang. Nambah kami walaupun kalah. Kita ketemu mani. Anu nema iya tanggal sih juga miang. Wih. Rupanya wis kangen manggung. Wis kangen manggung. Karena wis lawas nganggur. Ya kayak joget orang kan. Aduh. Oh, kini wis bedar kini. Wis. Batiru. Benar, wis ketemu tadi pun kini ya. Wis bedar sedulur ya. Nanti bukatan masih akeh pertanyaan, gampang dilanjut ceritane. Karena hawa ayu sejen. Sejen. Wis garapan jam 3, awas perandang prinding. Waya sahur. Wis sahur taruh. Pak Haji Book. Pesan beli. Weh, monggo kangge sedulur Raden Culeng kabeh. Aja bosen-bosen panteng terus ya ning channel YouTube Raden Culeng. Pokoknya bakal sana gambar lonceng abang pencetan ding. Harane apa je? Harane subscribe. Subscribe ya. Anak piye bosen. Pokoknya shock baker. Mudah-mudahan sedulur Raden Culeng tetap sehat. Sehat. Amin. Semangat. Amin. Alhamdulillah. Hubungan waktune sing ora mengizinakan. Ya. Kula kelawan Wakibul, Wakibul, kelawan Masih Book, kelawan Serkula, Watiru, Watiru, kula akhiri, billahi taufiq wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.